Nduk nih gelang kalung. Monggo Mbak diberkahi. Salungan, ayo Mbak Alisa. Kau san gawe engko salungan sisan mengko bar gelang kalung. Yo. Hey! digadekaken, Pak. Nggih. Lah digadekaken urung ditebus. Yo, Nduk, sambung. Oh
tanggane jenengan nggih seneng salungan nggih. Asline pundi anu Bos Slamet? Duh. Malah tanggane kula anu Adi Mulya. Oh jenengan Adi Mulya. Adi Mulyane pundi? Oh Banyurata tanggane Ateng nggih. Bu niki tanggane Ateng, Bu. Banyurata dimulya. Nggih, Banyurata nggih. Nggih. Sekecamatan niku Pak kalih bojo kula niku Pak. Loh, jenengan Lah, jenengan duwe sebulane. bojo jenengan. Lah nggih. Dene nek kaya kowe saru temen. Ya wong takon yo kan ora ngerti bahwa Mas Dalang kagungan Nek kae bojone siji anggap sampean lah nang ndi anu anak. Oh lah kaya ngerti kowe lho. Lho iya, Mbok. Lah nyong kan Iya siji apa ora? tok, siji. Kula Siji niki sinau anu ndi? setia, Mbak. Setia nek kula. Setia. nggih. Setia. Setiap tikungan ada. Ya, setia. Niku kowe bojone kur siji. Siji nang omah, siji nang Banyurata, siji nang kana, siji nang kana. Dah. Bahaya kita. Oh jenengan ki garwane Banyurata. Mboten, nek bojo kula niku Adi Mulya Cangkringan. Oh Cangkringan malah lebih Cangkringan. edak dene kula. Sukiwaras. Balai Desa Cangkringan. Nah, ngetan malih Nggih. jembatan ngilen sekedhik lajeng itu. Oh, nggih menungsa. Biyen nggih. Nek saniki pun diangkat dadi widodari saniki. Oh saniki Nggih. widodari saking Kayangan. Saking ngambal. Oh saking Ambal. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Moga-moga sing samawa kalis Anji, bebaya amin. dadi nggih paringi putra ingkang saged tata jalma tanpa cacat. Yo, Nduk. Nggih, sami-sami iki matur nuwun sanget. Jase dipunagem malih. Nggih, nggih, mbok kadang. Oh, ternyata malah tangga desa Kalikuro 1 kecamatan. Niki Simbah sampun kondur. Oh, nggih nggih ngatos-atos, Mbah. Nggih. Aman sakniki.